Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kula Azalia Putri Mulia saking kelas kalewelas IPS Satunggal badhe ngandharaken tembang Mojopat Kinanti. Ayo padha nuntut ilmu nganti saduwure langit. Ayo ojo padha nyerah kanggo bangkit ngrai mimpi. Ayo banggake wong tua, pengen dadi bocah sing bekti. Cekap semanten kula aturaken matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.